Aku kelas 6. Oh, kanca sekolah SD. Kono kelas 4. Dadi aku kakak kelas. Oh, belinge ra umum ra. Cilikane Mas Samto. Cilikane lho. Belinge piye? Aku mentol tak gajul ya aku. Belinge piye? Aku ki lak kakak kelas to. Mosok aku ki arepe diawol. Kok tak kapuki. Heh. Ditata sing wong ngomong hati-hati. Mas Samto ki ra duwe kok kelakuan kaya ngono ki. Alah tekono nek ra lali, peh ning bojone ra gelem ngakoni ndang rene yo. Aku kelas 6. Oh, kanca sekolah SD. Kono kelas 4. Dadi aku kakak kelas. Oh, belinge ra umum ra. Cilikane Mas Samto. Cilikane lho. Belinge piye? Aku mentol tak gajul ya aku. Belinge piye? Aku ki lak kakak kelas to. Mosok aku ki arepe diawol. Kok tak kapuki. Heh. Ditata sing wong ngomong hati-hati. Mas Samto ki ra duwe kok kelakuan kaya ngono ki. Alah tekono nek ra lali, peh ning bojone ra gelem ngakoni ndang rene yo.